ingkang tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatane. Sasampunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Pendekar Macan Lopandak Tumawa perangan Pemberontakan Rakuti. Dalang sarto pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto Asisten Sutradara Katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Ingkang dipun tindakan Dimas Suyono Sakonco. Teknis soho dekorasi Katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biantu Adimas Didik. Pranoto lampu utawi lighting. Kapitadosaken Adimas Budiyono Mbatak. Pangrenggo Busono. Katindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Kiai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakan Ibu Sri Murti Ningsih soho Ibu Supariana. Pranoto Gending katindakan Dimas Hadi Prayetno wontene Wiroswara ingkang dipun tindakan Bapak Miranda soho Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakan Dimas Ari Semprung Roko Mas Edi Watono Sarto Adimas Muhammad Jainuri. Pagelaran sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala ingkang dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Hadekan sepisan gambaraken wonten ing Gunung Lopandak.
Pendikar Macan Lopanda, Kaparagane Dimas Abdul Sutopo, Poro Kanoman Katindakan Dimas Kipli Santoso, Sarto Dimas Kundi Asmoro, Rasemi Kaparagane Roko Mas Judek Prakoso, Ewon Dini Rakuti, Katindakan Roko Mas Andi Prastio, Adekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Majapahit, Prabu Jaya Negara Kala Gemet, ing dalu menika kaparagane Adimas Abi Rojali, Patih Aryo Tadah, Katindakan Bapak Begek Ari Warsito, Ramapati, Kaparagani Bapak Ambeh Wahono, Rabanyak Katindakan Adimas Bagong Sutrisno, Rakembar Kaparagane Adimas Bagus Suyanto, Rawalen Kaparagane Roko Mas Anom Suharyanto, Iwundini Bekel Modo Katindakan Adimas Beguk Wiyanto, Poro prajurit karameaken, poro seniman Bagus Wahyu Manggolo, Si Tangsu Kaparagane Nimas Diah Maharani, Warapsari Katindakan Nimas Menik Widyawati, Arum Sekar Kaparagane Mbak Ayu Sri Poncowati, Ratanca Kaparagane Adimas Eko Pranoto, Iwundini Prahersini Katindakan Mas Uut Sutriana, Repat Utawi Dagelan Higeng Bading Lipur Manah Penjenengan Sami, Katindakan Trio Pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol, Kandi Embanipun Higeng Katindakan Si Ciuk Arum Somplak, Kabiyantu Si Soak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno, menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika, kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo ana mung ngaturi sugeng lenggah sarto sugeng ngamriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Thank you.
pertikinanku bakal tambah gelar. Pendekar macan lu. Sugih kendel Gondowari. Kowe wani jejuluk pendekar macan lu Manda. Tikus, tikus. Ora sadar tak pengen ngerti sapa apa sing baku gelar macan loh pada tak jalung. Gampang temen woi jalung gelar macan loh pada maju lekan hati mudun kowe muka mudun kowe. Bola balik kue sing jalan. Saiki aku ngerti.
apa sebabnya nganti kue tumindak sing kaya yen ora selak marang batin kue gelo sakwise bojomu mapan ono ing kraton Majapahit dadi sengkerane Jayanggara iya kabeh sing dalaniku nganti bojoku dikakai dari Prabu Jayanggara. Kowe ora mbukti ning Aceh bojomu bukti apa bab perkara iki kowe aja mligi luputake karo aku sak tenane kabeh kuwi mau sing luput kudu aku ning kowe dhewe mergo apa nalika semana kowe ketemu karo aku kowe kepengin dadi prajurit ing kraton Majapahit aku bisa sabiyantu karo kowe nanging rikala semana aku kandha Putih, kowe bisa dadi prajurit ing kraton Majapahit. Nanging, bayare ora duit, bayare ora bondo donya. Nanging bayare wong wedok ayu. Ya, rikala semana kowe sarujuk, bojomu Sitang Sutok soke ana ing kraton Majapahit dadi sengkerane Jayanegara. Nanging, sakwise kabeh wis kelakon yo kene tak getuni pancen ing sekawet aku ikhlas nila nanging bentar rasake aku gelo gedan sesuk oleh bojo dikakai dening Prabu Jayanegara dur karepmu mulo ganti kira kuti rumangsa lara ati yen bisa Jayanegara pateni awal munggah oleh Pandhawa bojo apa kowe Puti yen mikir iki kudu nganggo bathuk aja nganggo dengkul. Apa sebabnya aku bisa kandha kaya ngono? Senajan to kowe iki wong jaduk mlegudug-dug teng samaladeng. Duweni pusaka sing ampuh kang aran Tumbak Padmayoni. Nanging kowe kudu eling. Kowe iki mung badan sapata. Loro tekan ayang-ayang. Kok upama kowe iki musuh wong sak negara? Ora bakal monggo mulya malah kaporo nempuh bebasan kutuk marane sunduk sulung mlebu geni ora ketang aku badan sapoto mung kae jenak ning aku tuh bakal nekat mateni Jayanegara. Hei Puti opo yen kowe kena ndak kandhani lamun to kowe kepengin ngrebut bojomu saka tangane Jayanegara ratu ing kraton Majapahit aja nggunakake akal. Ojo gunakake akal, nanging gunakake akalmu Puti. Hei, gunakake akal Puti. Hei. Jayanegara. Thank you.
Stams tak rewangi kaya wong edan kirabuan ngemis-ngemis katesnan kepengin kok latin nanging seliramu sithik wae ramlas lawan panjenengan misu. Daring sun, istri pangoso, mana ibu cepai? Lantas pun yang kita lakukan, lantas kalian pecah menari pulau putih kita ilah Kristus. Bapus noti lagi, mau butuh istri kamu lelah di taman pejedaring sun. Neng papan kena bakal tak awas. Seliramu mau wani ganggu lawan penjedari su. Kang bakal merawoso anak neng sitamus. Sabar. Kami dosa menikus tak sederik sakal lakus dan tembencinan. Menjar menikah penumpus yang menggali. Ampun cili api simpon. Jalaran menopo. Yang beriki kulau sanggo menopo datus liru ribut sinaps. Tapi ya, coba ambal lo kabe tetep banget tetep banget. Dadi kaya ngopo para pesan saiki iki wis gelem kumanteni sitamsu kang tak jak mapan oleh kilap pagulingan telat di kapana yen kaya ngono tak penteni oleh kilap pagulingan para pesan. Jaya negara nangi
wanita sing kok suwanake ning ngarepe panjenengan ingsun kuwi ninggalke aman kapopongan rangkap saka taman kapopongan mojo pae. Minggat saking taman kapungkungan. Wih panjang bener. Saya kini tanggung jawab aku biar. Ih, Grening ingkang nyasaken putri kerai meniko kulo. Lajeng tanggil jawab wangsulipun wonten ngerso panjenengan anggi kulo sang prajurit. Mulo soko kuwi nama pati. Tambah non, Bali lan orane, warap sarilan si Tamsu, kutu soko tanganmu, nama apa? Si Tamsu, anu warap sar, lamun to bisa Bali oning katon mojo pahit, ojo takon doso, ya? Thank you.
tan samar pamoreng sokmo sejagar naripo sinuk moyo pambukaning wa rono terlen saking layap liya pesating supono sumu suping rasa Ono pangorbanan, ya. Oning kadipaten Sadeng, ilmu kowe nyarujui,
opo sing dadi karepe Sinuhun Prabu Jaran. Oleh momong wis rampung apa durung? Wis. Nek wis rampung aku tak melu omong. Sopo sing kondo aku ranjeng kuyung Jaya Negara. Yoso Taman Kapupungan. Kabeh mawis gamblang. Bopo Ramapati paring dawuh lawan aku kang supaya ngendhakake pakartimu mergo apa tumindakmu kuwi gasro kaporo ora nutupi kewajiban oneng praja Majapahit. Aku takon sapa sing kandha yen aku rasa rujuk Jaya Negara yasa Taman Kapupungan. Bopo Ramapati aku sarujuk. Aku sarujuk. Jaya Negara kepengin mangun apa ae sarujuk sing ora sarujuk mung siji. Aja nganti pisan-pisan. Yasa Taman Kapupungan kanggo kapribaden. Gunakake kas karyane negara saya meneh. Bondo doyani kawula cilik karampok dening panguwasa negara Majapahit iki sing aku ora setuju. Mergo elingmu yen Jaya Negara salah sawijining panguwasa negara Majapahit, pangarsa negara kudu bisa ngayomi lan ngayemi kawulane. Aku sang guru ning Majapahit. Aku kang sabela marang kawula Majapahit lamun saben-saben katindes dening panguwasa. Tur meneh. Elingmu. Taman Kapupungan kuwi ora kanggo sapa-sapa. Nanging melibi meligi kanggo seneng-seneng Jaya Negara mergo Taman Kapupungan kuwi taman kanggo mesum. Arek Walen, eh senajan Taman Kapupungan kae mung kanggo kapribadene Sinuhun Prabu Jaya Negara. Kowe lan aku ki mung kawula. Kawula kudu sarujuk apa sing dadi tatanane ratu. Kawula sarujuk nek ratune bener, ratune ra bener, kawula perlu wani karo ratu. Yen kaya ngono ra balen. Nggih, kembajut kaporo perang stake dawuh Sinuhun Prabu Jaya Negara. Mula ganti kuwi. Ning kene aku ra kurang-kurang anggonku ngelingno kawan kuwi. Yen pancen kowe isih manut lawan tatanan Jaya Negara, aku sing dadi pepala. Matuun jupu. Lari jupu. Banyak kembar. Lagi dadi geti balai Jaya Negara. Isani sungah sesungaran oleh ngarep. Titenono. Kamu.